Bong, Gamas, ono boyai. Pangaraos kulo mboten sekeca. Panji kulo sengaja kulo mboten wangsul dhateng Pringgondani. Krana sawetawis wekdal para punden Pandhawa mapan wonten telenging sanggar pelanggatan. Monggo mboten wonten ingkang dipun keparengaken anyaket dhateng papan lenggahipun para Pandhawa. Mila lajeng tambuh-tambuh raos sing manah kulo menapa ingkang tindaken dening para Pandhawa. Dimas pun ngakang lan Siadi kuwi mung minangka putra. Apa ing katindake dening para Pandhawa yen pancen Kanjeng Wuh Darma Kusuma ora ngaparengake lancur-lancur Pandhawa padha mangerteni. Aja pisan-pisan Siadi lan pun kakang wani cumalena mlebu jroning sanggar pasmeden suci, mengko mundhak malah nampa duka lan nampa dosa saka pundhen Pandhawa. Dinteni wae, Kang. Aku percaya pepunden Pandhawa ki nek mlebu ning sanggar pelanggatan mesti ana wigati sing siningit. Ya mung anak-anak ora dikeparengake ngerti, mula kakang ora sah gidhuh penggalihe. Disabarke sawetara. Mung nek pancen genepe nganti sak candra para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan. Ora metu saka sanggar pamelengan. Nek pancen kakang Antarja kakang Garukaca ora wani mlebu ning sanggar pelanggatan, aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan. Aku tak nyuwun mriksa keparenge Wadarma Kusuma karo bapak karo mak cilik Janaka karepe piye, kersane piye kok ora kersa metu saka sanggar pelanggatan. Bapak Dimas ora wedi karo panjenengane Kanjeng Wadarma Kusuma. Nek jane wedi, ning nek perkara aku kuwi kepenginan jeke bab kahanan sing saknyatane ra ora kleru to. Kok nyatane nek eneng apa-apa anak-anak ya bakal melu kapitunan. Mula disarehke sawetara. Ora usah perlu piye-piye nunggu neng kene, genepe sesasi ora metu saka sanggar pelanggatan. Aku sing mlebu ning sanggar pelanggatan, Kang. Ing. Kagatri sang kapirang urinangkul kinempit-kempit. Dosang reknaning bawana. Lho, Dimas. Lah kok ana buta semono gedene metu saka negara Ngamarta? Kae panjal maning apa, Yai? Yaksa ingkang ageng semantenipun medal saking negari Ngamarta. Iya, Dimas. Kula kinten nggih namung menika ingkang badhe damel risak negari Ngamarta. Malah saking panyokro bawanipun ingkang rayi, Kamas. Pandhawa tartentu kenging menapa-menapa saking pakartinipun yaksa menika. Kula aturi lenggah sekeca, Kamas. Lali ora omong to iki mau. Ayo do ora paham kae. Nek aku ngerti ning Kakang Garukaca sajake wis para Pandhawa ora metu saka sanggar pelanggatan seminggu wae atine wis bingung ora karu-karuan. Kringete dileweran mergo mikir karo pundhen Pandhawa, Kakang Antarja ya semono uga. Bareng ana buta gedhe metu saka sanggar pelanggatan, Kakang Garukaca ngarani nek buta kae sing gendak sikur karo wong tu aku Pandhawa. Wah jan. Wah, lah mbok arep otot kawat balung wesi, kowe ora menang karo kae Kang ning sakarepmu arep tok jajal sakarepmu. Sopo iki malah gadhah ana ing ngarepku. Ana buta gedhe metu saka negara Ngamarta. Yo pancen aku buta gedhe. Nek ora semene ora gedhe.
Ayo, kowe sapa ngaku Gatotkaca? Lho. Ngerti arwaku, ngerti wae. Kowe metu saka negara Ngawarta, cetha yen kowe gendak sikara karo pundhenku Pandhawa pancen tak sengaja. Yen kowe arep takon karo wong tuamu Pandhawa saiki wis tak untal malang mlebu ning wadukku. Yen pancen kowe kepengin tak untal moro tak babarke pisan potol dasmu, apa tanganmu cukup? Kowe arep nguntir sirahku sing gedhene semene aja sumbar. Ayo ketokno kasudebyan Waji Narantaka Aji Brajo Denta Brajo Musti. Aku ora bakal mundur sejangkah iki margane patimu mara cobanen Gatotkaca. Ini gue ming tak cocoknya banyak ini. Oh gue harus menang karo aku. Ayo gue teluk ora gue. Mati aku, mesti mati. Tetep ya teke we ora imbang karo aku. Ayo kaki, gue harus ngopo Gatut gue telah selendrik tiba aduh ya. Satria kok sing seneng ngorek-orek tembok iku kowe kok. Ana awak rapopo kok. Antarja. Yo, kowe arep ngopo? Upasmu entekno. Slendhik tiba aduh ya. Woi. Iki yo arep melu-melu wani karo aku. Ayo maju. Nek aku maju sing kiper sapa? Ayo. Lho kok malah omongane iki kowe sapa? Ayo dadak takon. Aku Antasena, Pakdhe. Lho. Pakdhe sapa? Sampeyan nganggo sandangan pirang-pirang, rangkep ping 1000 aku ora pangling. Nek kakangku karo kanca kakang Antarja kae mesti ora ngerti mergo kae wonge ora tau nganggo petungan ming agahan. Wekasan nuruti karo karep. Iya. Pak Dipunta Dewa to kowe? Ngerti. Ngerti wae. Kok iso dadi gedhe? Adem kok le. Iso dadi semono? Ya. Mergane apa? Ora usah dadak takon iki perkarane wong tuwa. Karepmu piye? Pakdhe arep tindak ngendi? Aku arep lunga saka negara Ngawarta. Tindak ngendi? Kowe ora perlu ngerti. Mung kakang-kakangmu ae lumpuk nomrene kandhanana. Ya, kandhanane aja kuwatir. Kang, ono apa Dimas? Rene, lho. Dimas kok malah nyawiji karo buta mau. Rene sik to, rasaku ki ana omong Rene sik. Iya. Opo Dimas? Wis, nunggu ngisor. Lho. Nunggu ngisor piye? Kewarat apa ora kowe? Nunggu ngisor. Nah, tangane ngapuran cang. Iya, Dimas. Maju ngono kuwi. Oh iya. Lungguh ngisor. Iya, Dimas.
Dimas kok malah dadi siji karo buta sing mangan para Pandhawa. Sing mangan para Pandhawa sapa? Buta iki mau tak takoni mangan para Pandhawa. Buta iki ra doyan iwak. Apa iya? Wong iki kowe duwe darah tinggi ya ta buta? Ora, ora kok. Kang, sawang sing permono. Aja sembrono, mula sok menaiki aja nggunakake okol ning nggunakake akal. Ambo dikaya ngapa sing jeneng okol iki ala karo akal. Ngono Dimas. Malah di sampeyan ki satriya kedunungan pirang-pirang wahyu senopati, wahyu prawira nirat, wahyu sak piturute kok ora iso nggunakake permono jati. Dimatke iki sapa? Kok jurar tok salahke buta metu saka negara Ngamarta mangan para Pandhawa. Mati dening aku. Ayo kalah kowe musuh semene getangane gedene iki. Telapakane wis sak sirahmu kok ngantem kowe pisan modar. Sopo Dimas aku durung ngerti. Kakang Antarja ora ngerti. Ora ngerti Dimas. Iki Siwa Darma Kusuma sing mekal sarirane mergo mbok menawa kagol kogelan penggalihe. Aduh wa nyuwun pangapunten. Aduh wa nyuwun pangapunten wa. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana wa. Ora dadi ngopo. Ya mong aku eling karo kowe ya Nggir Cabagus. Ngrampungi saking perkara. Aja agan gunakake kekuatan nanging gunakno marang tembung sing becik supaya kabeh tinemu. Rukun kabeh tinemu tentrem. Nuriye, ngisahaken dawuh. Nuriye, ngisahaken dawuh. Wis, aku titip negara Ngamarta. Wah, Prabu Bandi tindak dateng pundi? Wah, Prabu Bandi tindak dateng pundi? Perkara iki bocah-bocah ora sah padha ngerti. Iki perkaraning wong tuwa. Antasena negara Ngamarta tunggunen. Aku tak neruske laku. Kok sik mbok nek entuk aku tak ngerti Pak Dhe arep tindak ngendi? Ora sah melu-melu. Iki perkaraku reksanen Ngamarta jonong kang podo gawe rusak Antasena. Kandhani kowe modar kowe Kang. Aku iki senengane ya aneh-aneh. Ora nggunakake nganggo netra batin ning mung nuruti karo nepsu. Ha ya sententane kaya ngono kuwi. Mung aku gumun Dimas, gumun apa? Wah, Prabu jebul nek duka medeni. Mulane aja sok ngina karo wong sing ringkih, aja sok ngece karo wong sing ming klemak-klemek. Nek wis nesu tenan, lho kaya ngopo ae? Wah, Prabu Darma Kusuma iki ora tananate duka, ora nate nesu. Ning barang nesu sampeyan wis weruh dhewe to. Budine semono kae. Iya, Dimas. Lah iya. Njur saiki awake dhewe piye? Semingkir. Lho kok semingkir? Iki nggone areng nggo limbukan. Oh iya, Dimas. Yo, ndak salah kesuwen. Iya. Terus ke? Harus terus ke? Mudar gue untuk moto. Woi, dadi gue kok sing tua dhewe ora ngandani. Wong sing pertama wis sing ngejak kowe udu aku kok. Sapa? Petruk. Lah. Kowe sing tengah kok ora ngandani. Mau ki sing nembang pertama ku kudu aku. Sopo? Bagong. Nah. Kowe sing biasane kuwi omongane akeh kok ora ngandani. Mau ora aku sing nembang pertama ki gareng kutut mangkung, gareng ora nyalahke aku atune ndasmu ora. Oh iya.
aku ya panjen tak akoni nembang kutut manggung kak. Neng jane mau kutut manggung serampung diteruske Petro. Petro nembang apa? Kowe nembang apa Petro? Anu Pak, kembang rawe. Wis tuwek kok nembang kembang rawe. Sinom pari jodoh kurang apik apa? Anu apa jenenge? Mijil keloprak kurang apik apa? Ulur kambang kurang apik apa? Oh, gerangan kok kembang rawe. Bakon nembang apa? Anu Pak, apa? Risi-risan telo. Bagus. Kowe wong seni tenan. Wong budaya tenan. Mau kene nembang apa? Kutut manggung, Pak. Kutut manggung kok le nembang cengengesan. Anu Pak, adem kok. Adem iku kudu ditahan. Profesional rapusi le kerja. Profesionalisme kerja. Ora mawas adem panas. Sesuk awak dhewe nek ditanggap awan-awan ora nganggo payon tetep kudu dede. Kewajibane wong nyambut gawe. Kowe iso nembang liyane kembang rawe ora? Saged, Pak. Sesuk anggo isih krungu. Kembang rawe tutuk ndasmu. Bagong? Nun, Pak. Liyane risine nanti lo butuh-butuh galak, Pak. Bagus. Kuwi tembang kuno. Mbak, kudu dilestarekake. Aja nganti isin ical, ical. Maju kene. Nggih, Pak. Mergo kowe karo aku ki wong seniman, kudu nguri-uri marang bu budaya, budaya, Pak. Mergo budaya tradisional kudu diuri-uri. Supaya les tari. Nek ora kowe karo aku sapa mejing meneh meneh aduh kena iki lek ngartekke kleru kok kudu ngati-ati gong nek bapak medhot kata-kata kowe nyambung kowe kuwi anakku sing nomor telu kudu iso njogo marang budaya wak mergo budayane awake dhewe iki adi adang adi luhung aduh aduh, adil luweng. Diar wira rasa melu-melu reng, men-men di arteke Bagong, ha? Adil luweng sing wajib kowe karo aku dijolo. Joko. Reng ganteni reng, mah aku. Remo tenan iki. Wajib dijogo saben makhluk ing urip ana ing alam donya. Kowe minangka dukuh nggih Pak kudu iso ngumpulke para kawulamu supaya ngerti karo budaya Jawa. Leser. Aduh leser, leres Pak, leres. Muni piye? Leres Pak. Leres. Ih kowe. Mbak ditutuk. Tutuk Semar loro banget e. Aku ora nganggo duga-duga. Ayo padha se Bo, neng ngersane para penjudi. Pendowo, pendowo. Aduh. Bau wis pak le omong. Mergane awake dhewe iki minangka abdi negara ngah. Mantep. Oh, tak buandem saka kene. Bapakmu ning ngah kok kowe. Ayo, umat-umat arek terucut ya aku. Ngamarta. Wajib ayo podo sebo. Ayo dole. Ayo bapak. Sangu gending apa? Derek bapak. Sing nyemek-nyemek pak. Ular kambang. Weh, ular kambang kok gue sebo. Kok biar gue keleru. Ular kambang gue tembangan kok gue sebo. Lah. Sebo sangu gending. Gandek gelinding. Gandek gelinding kok gue sebo. Gandek gelinding. Ya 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 ya. Dari tutuknya. Aku ki wis salah terus isih dadi mangkel aku nek carane kaya ngene iki aku dina dadi bapak Semar aku mana carane kaya ngene iki. Tok apake, Gong? Tantuti. Kontal Semar. Oh, ayo mesti ambune 6 sasi tandon nang weteng e. Ora wis kaya set to. Jijiki ora. Wih, gila nih, ayo, no. Caneng.
tenan suarane. Wah, gede tenan suarane. Lambene ndak tak dicontrong. Bujelek, bujelek iblis lanat podo cik-cikan, cik-cik. Ono wujuding yakso? Yo. Sopo? Dewa Amral aranku. Dewa Amral dasar poro nyoto. Kita Dewa Amral. Ah, penjenengan ini kok. Ah. Pangling tadi. Lah, apa itu? Dulure papat. Nyemplung kawat condol di muka. Lah, sing barep ora trimo. Kita punto Dewa. Yo, dasar ke poro nyoto. Bedoro guru rambale ake dulurku papat cacai. Wow, kayangan tak gawe sungsang bawono balik. Kita titah sewantah kumawani bakal malang kadhak ning ngareping Bathara Guru. Apa kelakon ulun bakal paring pidana kelawan jeneng kita? Ayo. Dulurku mbok cemplungke kawah ora luput ora kleru. Aku kakangne ora trimo. Kita apa kepengin nugo sirna marga layu yen pancen iso nyernakke aku kage sirnakno. Guntur geni guntur angin sirnakno Dewa Amral. Kakang Rata, pun api. Guntur geni, guntur angin, boten tenop tumomo kakang. Ah, jenenge Allah ora bakal tumomo ning becik. Arep apa jenengan menika dados dewaning para dewa najan menjenengan menika dados nyalindraning para dewa ning boten badhe menjenengan saged ngasoraken dhateng yaksa menika. Wong yaksa menika dasare ngadeg wonten ing bebener panjenengan wonten ing tumindak ingkang klintu. Kakang Rodo kok semunipun malah bantu dateng yaksa menika. Ah mesinipun kula menika ora kepengin tumindak Allah kok. Kula kedah kados pundi? Ah, panjenengan malah mboten melajar. Buta nika mesti ngamuk. Apa ngono Dewa Amral? Wah, gegulung kayangan. Ah. Bathara Narada kok ora mlayu. Aneh-aneh. Wah, ya ini adem Raja Mak kok kon mlayu-mlayu. Malah angin masuk cilaka. Ora wedi karo aku. Ora wedi ki ngopo? Wis, Bathara Guru nek ora tak tututi kaya ngene. Tuman wae. Heh, mandeg kowe Bathara Guru. Ha? Kakang. Kula niku jane arep sowan teng negara Ngamarta. Ning kok suwung sing lenggah teng rika ming anak-anak Pandhawa. Ndara Antasena ngendikake nek sinuwun Prabu Darma Kusuma minggah kayangan nututi rayi-rayine sekawan. Lho.
Adiku Pandhawa munggah ning kayangan. Lho. Katotok lho kowe. Kene muni lho kok ono muni lho. Ah, kula niku meng ngimbangi men padha-padha le. Kaget. Nggih. Kula dhewe mboten ngerti napa to sababe. Lah kok dadi Pandhawa minggah dateng kayangan, Kakang Semar. Kakang Ismaya kuwi dewa. Mula tak jaluk kanthi banget perkara iki didom loro gaweane. Didom pripun? Kakang Semar munggah ning kayangan, aku tak mapana ning kene mbok menawa ana apa-apa ing dumadi. Ah, andom damel. Iya, Kakang Nayantaka. Kresna, kula wonten maring adhawuh. Kula ingkang mrapta, inggih pukulun, kula ngertos. Bekti kula konjuk pukulun, ya ulun tampa. Bekti kula konjuk pukulun, ya Baladewa ulun tampa. Petruk, pukulun Bathara Guru Petruk. Nggih, kula wis ngerti. Ngaturke bekti? Nggih. Bekti kula pukulun, ya Petruk ulun tampa. Wonten menapa pukulun mlajar-mlajar kados dene lare alit? Wonten migatos menapa, Kresna? Ora kanthi kanyono-nyono. Puntadewa murka wujud Brahola munggah ning kayiwangan. Kresna ulun tulungana, Dewa Amral mata-mata lan panjenengan ulun Kresna weladalah. Kula terus minggah, kula ingkang badhe mapakaken kadang kula ing amarta. Pulun. Nggih. Menawi ngaten sampun cetha bilih. Sejatosipun kayangan wonten perkawis ketitik kadang Kyai Prabu Darmakusuma minggah wonten ing kayangan kanthi wujud yaksa. Kula kinten menika wonten perkawis ing tumanduk dateng kayangan ngembet dateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Iya, lah terus karepmu piye? Menawi Kyai Prabu Darmakusuma dumugi mriki wujud yaksa badhe kula kembali. Lho, apa kowe iso wujud buta? Lho, kula aturi mlesani. Wedian Sinundarawati iki nek wah iso dadi semene to. Wah la elok. Wah lagi iki aku roh. Wah gedene ra jamak-jamak. Gedhe ngendi arek kula? Mbah ora caturan. Putra macam-macam ora. Itro nun minggira. Ajeng tindak pundi? Aku tak methukke Kyai Prabu Darmakusuma. Terus arep tak jak ngerusak kayangan. Lho. Ya ben, pancen wis dadi niat nyora cara kaya ngene. Pukulun Bathara Guru ora bakal kapok, Petro. Waduh, cilaka. Monggo mawon, monggo mawon. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung. Sapa iki? Takon karo aku bola srewu. Kowe sapa? Aku Dewa Amral. Ndi Bathara Guru? Aja nakoke Bathara Guru. Kowe titah sing wani mula sara karo dewa gedhe dosamu ora sah kokean bebangal. Kowe nglewangi karo Bathara Guru, mapan kuwi sesembahku. Ora semingkir, wo gaglak limpamu, ah kegulung kowe keparat. Ha?
ora apa-apa edan. Nyo perang. Para penonton kula aturi mbayangke piyambak-piyambak. Menawi dipun lampahaken jelas mboten kiat. Gulung ginulung cokot cinokot. Jawil jinawil. Cetot cinetot. Kekalipun samya rusak. Satemah kaiwangan geger poyang payingan sanggyo poro jawa tenung sang poyang gudel bingung. Jur lakune ngangin kukurang grane ngarko kuro kurnito kakiri kiri ing. Wah jelambrong kulonten paring ngadaw nekulo setiwo kulonten dawo gak mas kulonten dawo rasah bodo wedi pati uripe menungso gumantung marang purbaning wang mohonoso. Nadian kowe karo aku kudu mancing telenging kawah. Telenging candra dimuka. Nang yen pancen dewa ora keparengake kowe karo aku tekaning pati. Sewu dalane nggone bakal padha slamet. Wah, yen kowe wedi domermo. Domermo tak cemplungane candra dimuka. Oh. Barbisan bareng aku nyemplung telenging kawah telenging candra dimuka ora krasa panas iki saka dayane apa ning luwe becik ora perlu tak pikir tak pasrahke marang purbaning wang mohonoso bareng aku tekan telenging kawah geni ingkang mulat-mulat werna abang dumadhan aku weruh uruping geni loro ingkang cahyane biru apa panjen iki sukma yen panjen kowe atmaning menungso ing mapan ana ing candra dimuka kowe sapa teko mepalangi lagune Werkudara. Anakku nggih Werkudara
member siro ora sumurup lawan panjenengan ingsun. Jernyatane wis ora wantah wujud menungso nanging mung kari wujud atmo ingkang nampa pasiksan wonten jroning kawah candra dimuka. Ora kudoro aku wong atuhammu cah bagus. Aku Prabu Pandhu Dewayana. Wonten ingkang ana ing ngarepku iki, iki ibumu Dewi Madrim Werkudara. Wah, Pandhu bapakku. Kanjeng ibu. Kanjeng ibu, kanjeng Rama. Oh, aduh bapakku, ora nyono wiwit aku arep nyemplung kawah nututi Yama Dipati nggone nyendhal mayang karo kowe. Tekan sprene isih mapan jroning kawah. Kanjeng Rama, kanjeng ibu, kanjeng ibu, kula ingkang putra pun nekula ibu, ibu, kula ingkang putra pun sedewa. Anakku, ampuranen pun ibu yonggen, pun ibu dudu ibu ingkang becek. Aku ora iso kula wentah lawan kowe, Janaka. Wonten dawuh Werkudara Prabu Madrim apa? Aku ngaturke panuwun yongkir. Dene wis kula wentah karo adhimu nekula sedewa. Nganti gedhene semene. Njeneng ibu sedaya sampun dados kewajiban kula. Wah, pundi babu sing gedhekke karo nekula sedewa lan uga tak mong karo mbarep lan karo Janaka. Wis-wis nggih, ora perlu kedawa-dawa Werkudara. Apa to sababe dene sira prapteng ana ing kawah candra dimuka? Moro gage matur marang pun Rama. Ana apa? Lan kudu kepiye ingkang mbok tindakake? Teko anak-anakku mapan ning telenging kawah candra dimuka Werkudara. Teko kula dipun gelandang prapta wonten ing kawah. Kayangan wis rusak. Mergo pengamuke buta loro. Kae mau janjane ora kok perkara kepiye-kepiye, ning pancen kowe kudu ngunduh wae ing pakarti. Apa sing mbok tindake tumrap daraku Pandhawa? Saiki kowe nampa undhu-unduhane kayangan dirusak karo buta loro. Sedaya sampun bubrah selangkrah mboten kanten-kantenan. Iya, merga kuwi kowe nandur winih sing ala tukulane ya mesti bakal ala. Inggih, Kakang Semar. Lajeng sinten ingkang saged mrawasa dhateng yaksa kalih menika? Kowe njaluk tulung karo ndara-ndaraku, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa. Kuwi sing iso mitulungi Bathara Guru.
Werkudara. Iya. Arjuna kula wonten dawuh. Kula sumusul kelawan jeneng kita prapting ngono ing kawah. Karemu piye? Nggonku tekan kawah iki mergo mbok dawuhi. Teko kowe nyusul aku ana ing kene. Werkudara ulun njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Ana buta luring kang ngamuk ana ing kayangan Sirnakna. Kuwi dudu perkaraku. Sing duwe kayangan kowe. Aku mung titah papanku ning Madyapada. Perkara kayangan dudu perkara ning titah. Werkudara ulun njaluk tulung. Ulun njaluk tulung kanthi banget. Mulungo penggalihmu kelawan panjenengan ulun. Ulun nyuwun tulung paten ana buta luring kang rusak kayangan. Saiki aku tak takon karo kowe. Rasamu duk nalika kowe nibake paukuman karo aku sakadat. Kowe ketutupan rasa gedhing keburu sengit. Ning bareng saiki kowe ngrampek-ngrampek karo aku, karo dulur-dulurku kabeh kon mateni buta loro. Yen aku ra gelem. Kuwi dudu kewajibanmu meksa karo Werkudara. Jeraku dudu dewa, kayangan ki papaning para dewa. Wah, ora sudi. Arep dadi lendut kayangan Suralaya. Aku ora bakal gagas perkara kayangan. Den, sabar to. Mas. Apike wong niku nek iso ngapura karo keluputane wong liya niku. Niku mustikaning wong. Arepa wong ngapura niku ora iso sak det sak nyet ngapura niku mboten iso. Ning kanthi lumaku ning wanci mesti iso paring pangapura. Tembung ngapura niku pancen ketoke gampang, ning angel dilakoni. Wah. Den, kayangan niku papan sesembahaning para titah mapaning para dewa. Nek sampean kaya ngoten niku tegese sampean padha karo nyengsarake kabeh para titah. Mergo kayangan rusak, sing arep jembah para titah sapa nek kayangane rusak? Ampun mang mikir manik moyo, ning sing mang pikir sak padha sampean sing urip ana ing alam padang. Mang slametke kayangan Ndara. Para guru. Werkudara piye? Yen ora mergo dipol sing mejang karo aku lan sing wis momong karo aku tekan gerang semene, tangeh aku gelem mitulungi karo kowe. Nanging mergo Semar sing wis gedhe lelabuhane itu para Pandhawa, mula sak dawuh perintahe Semar aku mesti ngestokke. Ning aku njaluk ana pitukone. Pitukone apa? Wah, kaya aja selak. Geni biru loro sing mapan ana ing kawah iki wong tuaku. Pandu bapakku lan Madrim babuku sing kudu nyaur utange nalika nyilih Lembu Andine. Cupeten semene keluputane bapakku. Unggahno ning kayangan. Yen kowe ora gelem ngunggahke bapakku nang kayangan karo ibuku utawa ning swarga, Werkudara sak sedulur ora arep metu saka kawah. Ben geger walik watu trimo mapan ning kawah Candra Dimuka. Yo Werkudara ulun nayogyani kelawan wekang dadi paminto kita. Nanging sawise kita matur kalan panjenengan ulun lan ulun nayogyani wekang dadi panjaluk kita. Ulun jaluk buta loro Sirnakna. Yo, mengko gampang. Moro diage sawangen Pandhu Madrim. Ulun cupet semene nggon kita darbe utang lawan panjenengan ulun nalika kita prasapa ngampil Lembu Andine. Ulun anggep wis purna, ulun anggep wis sah nggon kita nyaur utang kita baliyo marang swarga Nurkastuba Pandhu lan Madrim. Thank you.
sigra musti jemparing Sang Arjuna. Yaksa kalih kajemparing. Gigir tembus dodo, dodo tembus gigir. Bali sejatining wujud nata ndrati tuwin nata Namarta Prabu Darma Kusuma. Sewu kula ingkang paripaksa ngladosi menawi dados kemaringipun Nyai Samiyaji Koko Prabu kula sampun mangertos nanging malah paduka sajakipun mapanaken papaning panca bakah wonten ing kayiwangan apan menika kula kajengaken supados wampi kula jagat Girinata preso bilih menapa ingkang dipun tindakaken menika mboten leres. Inggih Koko Prabu. Barep. Werkudara, yo. Arjuna kembar piye? Wah, kabeh ketemu slamet. Malah aku matur karo mbarep. Apa sing dadi panjangkaku tak aturake ana ing jroning sanggar pelanggatan. Mbarep isih kelingan ora bakal mendho nggonku bakal topo broto yen durung kelakon ngunggahke kasuwargan wong tuaku. Dimas bakal matur apa? Bandu bapakku lan Babu Madrim wis kasembadan munggah ning kasuwargan. Aduh adiku di adik. Syukur Yayi pun ngakang melu bunga. Yo. Yayaji kula wonten paring adawuh sawi gandeng sedaya sampun ketingal padhang. Nggih, kula dherekaken kundur dhateng negari Ngamarta. Werkudara babarna sisan resik ana jagat iki Dimas. Wah, padha baliyo ning negara. Regeting jagat tak resikane Kresna kakangku. Iki sing tumbak cucukan. Kowe sing wadul karo Bathara Guru supaya guru mateni Pandhawa rak ngloto. Bato-bato, Pan. Niat kula mboten kados, Mas. Omong lajeng nganggo jerit-jerit. Wong wedone kaya mercon tarter-tarter. Bato-bato, Pan. Kersanipun kados pundi ayo Bali? Inggih. Bali. Inggih. Wadya balamu jak Bali. Sing picak dituntun, sing limpoh digendong. Inggih ngestaken ora Bali ganggu gawe dulurku nggokekne tak kumbala geni. Nyuwun pamit ya. Lega rasane atiku yen durung weruh Pandhawa ngathang-athang dadi bathang. Ah.
samadange jagat tuk mungup-mungup paning sak pucaking bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung Wiwit purwa madya musana pun paripurna. Ya Semar. Napa sing dipun dawaken sampun kula sembadan lan kula leksanakaken. Mugi-mugi sak pengker kula dusun nggih mriki tansah pinayung ana ing kawidadan katentreman kebagas kewarasan menapa ing dipun jangkung bisa kasembadan sing digayuh bisa kaleksanan. Ya Semar. Semanten ugi nek lepat kula sak kanca kula nyuwun mangapunten pribadi lan minangka wakiling kanca-kanca duna dungkape ngatur ceweting atur tindak tanduing ingkang mranani sedaya menika namung kandhek wonten ing gegujengan nggih mawon Ndara. Ya Semar. Sura Sudira janing Kang Ret Sobrasta tekaping ulah Darmastuti rayung sami makarya rayung sami pinanggih. Suminten ketiban cendhela cepat manten atur kula menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun pangapura Ndara.